Gak bareng memegangi bunga lo ya, gak bareng mudik bunga lo ya. Gak bareng lo ya. Yo, gak bareng. Gak bareng. Yo, sik to. Yo, ajake di video barang ini lho. Yo. Lah iki sik anu ae. Halo. Terus semangat masuk. Monggo, monggo, Bu. Lah niko, niko. Monggo, assalamualaikum. Koyo pahala iki. Koyo pahala. Matur suwun. Oh,
Thank you.